Jagung para tamu kagung Mbah Putri, atur kula perangipun ingkang angka kalih. Ambok bilih kalau sumlih saro saking para kadang campur sari laras ati. Ngaturaken sugeng siang sugeng pepanggian Pak Bu samudayanipun campur sari laras ati ingkang mijil saking wewengkon ngembel njimbung kali kuning ingkang dipun pangarsani panjenipun Mas Sugiyanto. Wonten ing siang menika nderek sowan sinartan nderek ngregengaken wonten ing pawiwahan siang menika. Jagung para tamu laras ati rinengga para kadang pintu ati kanthi cacah wonten tiga. Urut saking wiring kilen piyambak panjenipun Mbak Novi Delanggu. Semoga Mbak Yanti Asmara Ketandan Klaten. Mbak Lilis Purspita Sari saking Galgondo Bulan Harjo. Jagung para tamu ya, ya. Bukan ini Bapayu. Jagung para tamu sinarengan sekawan bintuati marang abiyantara kalau sak rencang campur sari ringkes larasati ngaturaken jugeng siang jugeng biar saagen sepadun.
lalasan.